Bala Genzon, Agit Putra, Asma Production, Asih. Kawali spesial Kang RT Agus, Kang Golang Lang Buana, spesial sekali. Laki pamit carine arep kimunan, mangkat ya karne buyu kulon keretan. Sing umat dewe kang sarungan kublukan, pinter sulap disambut sing rambut abang. Asma Production, anak SMA sing duwe madep kulon, waingana rambut sing putih disemir, ning dompete ora kari kari sisir. Suregane pikir ditakoni mungkir, liwer wae mabok rang dakane. Kang Golang Lang Buana, raja wong sawer. Bapak RT Agus, sing jaluk jajan alesane andalan dompete ilang. Majikan Depok paling Depok, paingana rambut sing putih disemir, ning dompete ora kari kari sisir. Suregane ngepikir ditakoni mungkir, Jenti Weden Baru. Nok sing jaluk jajan andalane alesan dompete ilang. Laki pamit jarene arep kliwonan, mangkat nyekar ring buyut kulon eretan.
bonceng rambut abang. Kembali spesial buat yang punya depan semuanya. Bala Gejat Agit Putra. Pamit jarene arep kliwonan, mangkat nyekar ning buyut kulon eretan. Sing omah dhewe kangen kuplukan pinter sulap bisa bonceng rambut abang. Takoni mungkir beli meruang mabok rang.